Kula tambahi kedhik sakniki pun akhir zaman kathah nggadahi jamaah sing kados ngeten niki. Mongkoh menika kathah ingkang kebohongan melalui ayat-ayat Allah termasuk nggih perdukunan menika. Trik-trik menika melalui trik kersane panjenengan ngamplopi lebih kathah. Lek mboten enten trike alah nggih biasa menika. Tapi lek enten trike gelis nggadahi montor. Moko kula paringi ilmu sakniki panjenengan lek ten kula lara napa mawon kula sanjang kenging santet. Moko panjenengan cek mboten kenging disantet kula paringi kuncine. Nggih, menawi kula goro-goroi sampean menawi mboten kenging disantet, sampean betoh ayam lanang wedok, kula ingu beranak-beranak kula mboten gadah kula dol ten pasar sing enak kula sampean kula akali. Napa malih kados gedang ngeten niki? Kula raja kula tulisi. Moko sampean dugi kula kengken sampean maca selawat. Sampean maca niki gedang Mas 3 niki damel kunci sampean cek mboten kenging disantet. Lah niku lalu sampean kula kengken nedha gedang niki kula kengken buka kalian selawatan. Kali selawat napa mawon sampean sanjang selawat. Selawatan kalian sampean buka. Lah ngeten. Ngeten nggih. Lah niki sampean tedhok kalian selawatan. Moko sampean sanjang. Lho Mas, iki mang tak buka ambek selawatan kok kaya ana sing diiris. Nggih. Kaya sing diiris. Oh nggih niku sampean barokah sampean keterima pundi kulite cek mboten diidek kula pendete mangke kula salap ten ndukur genteng. Lah niku nggih. Nggih sampean semerap ngeten sampean yakin krana enten kulite niki enten ayat-ayate Allah. Niku sampean yakin sampean terdo temenan. Moko asline kulite niki kula paringi lafal-lafal sing kula jojo sebelumnya kali kemiti niki. Sampean mboten semerap cek mboten enten ketok lubange. Lah niki nggih. Niki atos-atos niki trik. Wah iku ana trike amplopane rada gedhe nggih Mas nggih. Nggih ndang duwe montor aku ngoten. Lah niki hati-hati. Niki sing kenging mboten mlebet kenging dereke sedhik, dereke ki ambek. Nggih. Sing kenging. Lah niki nggih atos-atos ngeten. Lah niki kados ngeten terus ditedha kalian selawatan. Biasa sing didamel gedang Mas 3 niki. Terus panjenengan mboten semerap sebelumne niku wau kula jojo riyin menawi kula mlebeten kamar kula jojo. Moko lek kula jojo alit ngeten niki sampean mboten semerap, lubange alit. Lah lek paku sampean semerap, sampean tingali lho lah kok ombo iki paku semerap sampean. Tapi lek ngeten mboten, karena alit. Lah niku gorek kedhik ngetan ngulon ngeten, lah niki hasile. Lah niki gedang Mas, niki enten raja-raja niku pembohong, pendusta. Atos-atos panjenengan nggih. Lah niki napa wirite ingkang didamel nglampang-lampahi ilmu gendung-gendungi panjenengan ngakal-ngakali panjenengan nggih niku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya Allah ya Sayyidi ya Rasulullah kula nyuwun karomai Sultan Aulia Abdul Qadir Waliyullah. Senajan Sultan Aulia Abdul Qadir Waliyullah mboten asal dijaluki. Lah niku nggih namung dak tuwuh menika ingkang saged dijaluki moko mboten enten tumbale mboten enten nggih napa-napane nika lek sing kula waca niki wau enten merga napa perdukunan ten mriki mung 5 menit saged panjenengan kepindah dukun tapi sesat kula mboten ngajaraken sing diamalaken hijib kopi hijib nasor kulhu geni niku nur buat surat yasin fadilah niku saged damel nyantet nggih atos-atos panjenengan. Dadi panjenengan menika mung selawat mawon mangke panjenengan dituntun dhateng Allah untuk menjadi keturunanipun putra-putri panjenengan dados ilmu laduni gak mondok gak pendidikan. Diparingi semerap karena Islam niku mung dadi saksi bahwa di dalam diri ini ada ruh.
saksi bahwa di dalam diri ada Nur Muhammad, saksi di dalam diri ada Nurullah, dan di luar sana niku nggih kula sanjang-sanjangaken niki wau. Melalui sholawatlah sampean saged sedanten menika duduk turunane ulama, duduk turunane kiai. Tak kirane iso sampean kaya ngono niku singen. Tapi sakniki mboten, panjenengan sedanten menika saged masih mboten enten turunane ulama, masih mboten enten darahe Rasulullah, tapi lek prilakune panjenengan nggih niku nasabipun perilaku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islam di Indonesia niki tebih sekali lek urusan perilaku darahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk nggih tiyang Arab-Arab nika. Yang Arab-Arab niku kenyataane kita pun semrap sedanten sanes tiyang Arab biah. Ternyata yang Yahudi yang berkedok agama, yang sejarahnya niku tiang Yahudi ada pembantaian massal sehingga lari kemana negara mana, akhirnya salah satunya dibeli Belanda dibawa ke Indonesia niki sing namine Utsman bin Yahya. Nggih niku sing gembosi pejuang-pejuang waliyullah Indonesia niki sing sampai enten terbunuh wali-wali Allah pejuang Indonesia niki. Niku nggih mongko sulit Indonesia secepatnya merdeka, termasuk pengkhianat dalam negeri sendiri. Lah niki wau intine menika perdukunan ingkang bergedok jamaah kata modele didampingi dengan tipu daya akal sing namine trik. Salah setunggale niku wau nggih kersane cepet sugih metu pakune. Lah niku atos-atos panjenengan nggih hati-hati panjenengan mungsuh ningali hiburan mawon, sulapan sing kelase umum mawon kita mboten mampu napa malih dilambari dengan agama ayat-ayat Allah sebagai gedok tok tambah mboten mampu, mongko menika panjenengan lekatkanlah diri dengan sholawat, mangke panjenengan semerap napa sing enten ngajengi sampean, termasuk nggih ilmu sesat, ilmu santet niku wau. Atos-atos panjenengan sakniki pun akhir zaman mulai malih. Nggih, sampeyan sholawati mawon mangke Allah ingkang ngatur, Allah ingkang ngecut. Bangga napa nggadahi jamaah perkumpulan ingkang ngarai kesesatan sing didamel tumbal keluargai. Atos-atos panjenengan mung sholawat mawon saged bertanggung jawab ten alam kubur lan ten akhirat niki. Atos-atos mangke panjenengan semerap lek niku wau ingkang kula waca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya Allah ya Sayyidi ya Rasulullah, kula nyuwun karomai Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Waliyullah niku lek kula ajaraken panjenengan kula sesat krana niki mediatore nyalap telur ten kuburan, buang kembang ten perapatan, dodol sabuk, dodol sikep. Ya, nggih atos-atos panjenengan bersolawat mawon mangke Allah ingkang ngatur segalanya, panjenengan mangke ten alam kubur nggih bertanggung jawab sendiri atas perilakuipun panjenengan, mongko panjenengan dados perilaku ingkang sae mawon. Atos-atos sedanten menika sing bertanggung jawab kitab laku diri, kitab perbuatan diri sendiri yang baik. Kalaupun yang sing niku wau kula sanjang nggih mangke sing bertanggung jawab nggih awak iki ambek pumpung dereng pecah, pumpung ruh niki sik lekat di dalam diri, mongko kula kalih panjenengan lek pun nggih pun aja diterus-terusno, balik asal teng dalan singkang lurus sakno putra-putripun panjenengan, sakno turun-turunanipun panjenengan. Mangke niki lek panjenengan boten semrap niku wau enten bacaan ingkang diridani Allah melalui Joko Tingkir ingkang angsal dateng Sunan Kalijaga. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah ya Sayyidi ya Rasulullah, Datua Ar-Rahman Rahim,
kula nyuwun barokahipun panjenengan selawat mawon. Mangke di tengah-tengah niki lek ancene enten sing iri dengki dhateng panjenengan mangke dirubah kiambek dhateng datuwa menika. Moko dadi umume elmune prisaipun panjenengan, temenge panjenengan, perkara tiyange berok-berok, perkara tiyange kelaran niku hake Allah sanes panjenengan dadi padha tukang santete. Nggih ten mriki jamaah niki jamaahipun Allah umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika monggo berperilaku yang baik. Monggo panjenengan mangke wirite nggih niki wau sing kula ucapaken. Lek mboten apal mangke nedhi tulisaken dhateng Mas Wahid cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.